Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh karo aku Nancy. Iki aku wis pirang-pirang dina ora upload ya, mergo fileku ana sing ilang. Dadi kudune upload telung dina wingi malah ilang. Nah, iki aku bakalan share kegiatanku moro muncak-muncak ning nggone gunung anding omahku iki. Lah iki acarane aku ameh buah ning nggone instruktur senamku. Dadi iki bareng-bareng karo siswa-siswane sing melu senam. Iki aku gonjekan karo kancaku ngono lho. Dadi iso ngrekam raketang sithik-sithik. Lah panggone iku ning wetane desaku. Dadi mara muncak gunung kono. Tapi ora gunung banget sih. Mung rodok nanjak ameh ning nggone kaki gunung lah. Intine kaya ngono kuwi. Nah, iki agek perjalanane iki kaya ngene iki. Iki Cek Asri, nek wetan desa kuwi jane ya Cek Asri lah. Ijek akeh ijo-ijone. Nek dalane ya aspal ngene iki tapi ya grupil-grupil sithik. Ning kiwa tengene iki grupil-grupil wong dalane saumprit ngene tapi ya di momoti karo truk, karo kendaraan umum. Ya ngono kuwi lah iki munggah sithik iki ning gone kaki gunung endake koyo ngono kuwi ning kaki gunung. Ya aku iki gak sempet olehku ngrekam gak sempet akeh soalnya aku ya nyemplo iku lungguh nyamping ngono lho ya. Nah, iki aku mara ning gone sing duwe enten ya. Iki ya ibu-ibu ya, aku melu rombongan ibu-ibu medang. Lah ketok-ketok lah iki aku langsung ae serbu. Aku ngono wis maem ndek awan ya. Terus akhirnya aku maem bakso sithik tok. Ya ora perlu maem akeh. Lah iki lah sing klambi ungu kuwi instruktur senamku karo bojone. Lah iki sing buah lah. Iki nanggap apa iki jane iki? Diarani campur sari ya ora campur sari. Iya, campur sarinan lah ya. Kancaku sing mlenuk dhewe ala Mbak Wanti. Iki Mbak Puji agek dahar bakso. Nah, iki aku sorene niku mau aku ora sempet ngrekam meneh. Kedadean aku apa jenenge balike kaya piye ora sempet mergo tanganku iku kebak jajan. Apa meneh aku dititipi kalau bulik Rin nggawa jajane. Dadi iki sorene aku karo bojoku karo anakku aku meh jalan-jalan. Endak-endake aku jane kepengine ning nggone WDB. Lah tapi aku iki mlaku wis jam 4:30 luwih. Apa ya nyandak lagi wah ketemu Mbak Marni. Mbak Marni iku sing dodolan ning warung sawah maratuwaku. Ngono iki agek tekan makam Ngadi Purwo. Nah, dalane emang ya piye ya? Nah, diarani dalan iki ku dalan kabupaten apa provinsi aku ya ora paham sih ya. Iki mara ya alon-alon sepengen kelakon ya jalan-jalan mbekan. Jane iki bar udan. Lah iki agek tekan Purwo, Ngadi Purwo Ngadi Purwo ya. Ya dalane kaya ngene iki, grupil-grupil. Marai di moti truk dan sebagainya. Iki ono mobil ya kene ya mepet. Iki kebun jambune maratuwaku iku mau warunge Mbak Marni.
sing arep ning nggone tempuran apa saka bar ko tempuran iso mampir ning nggone kebun jambu tapi gone mara tuaku. Iki aku yo enek-enek nyoteng awakku dhewe lah iki bojoku sing ganteng dhewe sapa meneh nek ora aku sing ngelem. Pokoke ganteng dhewe gen dhuwit wulananku ditambah. Yo Mas ya. Iki walah. Nah iki anakku tapi ora mlengak blas ndak-ndake helman. Iki aku iki agak setengah perjalanan. Iki yo ngapurane sing tak syuting kok bathukku tok bathuk tok yo bathuk ombo tak syuting iki. Nah iki dalane iki ya koyo ngene iki wis arep ning nggone gunung lah iki wis menggok iki. Nah wis menggok wis ning nggone kaki gunung. Nah iki wis ning gunung iki wis jene yo ngeden motorku iki yo ngeden mergo muatan besar. Ameh balik piye takon balik wis sore soalé koyo ngono. Niate ameh ning WDB tapi mbah nyandak apa ora soalé wektune wis jam 5 sore. Iki ae agak setengah perjalanan dalane iki yo ngono iki yo alhamdulillah iso dilewati jekan raketan grupil. Iki alhamdulillah masyaallah ngingeti pemandangan ijo-ijo iki yo seger. Nek biasane ning gone omah tok ya iki ndelok ijo-ijo seger. Ngono ya. Iki ngeden iki engko iki munggah iki motorku mulai ngeden iki. Pergo muatan gede. Anakku sing cilik iki yo bobote yo lumayan gede. Nah iki munggah wis mulai munggah iki wis ngeden wis alah yo didongakno ae ya bun didongakno ae iso tuku mobil iso tuku motor nah sing luwih apik. Nah muga-muga akeh rezekine sing nonton karo sing ditonton akeh rezekine kabeh. Iki aku nah dalane ya koyo ngene iki ning dhuwur gunung iki. Masyaallah. Ngono iku ana sing bendino nglewati dalan ngene iki. Wis meh piye meneh lah iki mulai ngeden wis gak kuat iki sakpole wis sakpole oleh di apa jenenge digas ngeden motore iki. Gusti ya Allah kabeh kudu disyukuri kudu dinikmati urip iku aja kakehan tresula mergo apa nek kene tresula ora ngelingi sing ning isore kene luwih akeh. Dadi kene iku kudune bersyukur iso jalan-jalan ngene iki iso numpak motor ngene iki delok-delok alhamdulillah delok gaweane Gusti Allah sing luar biasa. Ana sing duwe mobil, ana sing duwe motor tapi awake ra sehat. Ana sing duwe motor tapi gak duwe wektu nggo jalan-jalan. Ana sing duwe wektu tapi gak duwe motor. Ya wis jenenge urip ya koyo ngene iki. Ana wong mergawe jane iku. Apa jenenge iku? Bego. Nek bahasa Indonesia nek anakku ngarani eskavator nek aku ngarani ya bego iki munggah dalane lumayan halus nek ndek mau bener-bener ngeden montore iki wong mergo muatan akeh apa piye ra mudeng asaku ya awakku ya cilik ternyata ya mbah iki pemandangane lumayan asri lumayan nyenengke. Nah iki sak kiwa tengene dalan iki ijo-ijonan tok dadi yo alhamdulillah nyenengke mripat iki nyenengke matane
sing nonton iki mripate sing nonton. Alhamdulillah ya, iki dalan mara gunung mara sayuran. Iki wis ana masjid ning kene, alhamdulillah. Yo iki ngeden mendhuwur meneh. Lho ning kene yo ana omah apik ngene, koyo villa iki, ya tok era villa nawa ya. Lah omah apik ngene masyaallah. Nah, iki didelok kiwa tengen ijo kabeh, masyaallah. Ning dhuwur gunung iki. Ora ning dhuwur gunung. Lumayan asri. Nek engko jane nek kon jalan-jalan ngene iki yo lumayan nyenengke ati, walaupun senajan ora ngetokke duit, tapi mau nginget-ngingeti ngene iki gratis ayo ora gratis wong bensin bareng ya, tapi ya seneng ngono atine ndelok kiwa tengen ijek asri, ijek daerah-daerah pegunungan kuwi. Mbah ya hawane nek ning kene apa yo nek wengi panas apa nek wengi adem apa ora, aku ya ora ngerti. Cuma nek iki mau mergo apa bar udan dadi hawane ku sejuk, ademe nusuk gak ya adem ngono biasa. Nah iki wis ana fotokopian koyo mau iki ya lumayan ya, tapi iki kuwi kayane wis beda kecamatan begitu ya, beda kecamatan Bluro, jadi sak kabupaten tapi beda kecamatan. Nek iki menawa wis melu kecamatan Jepon, nek nggonku kan ijek kecamatan Blora nggih. Cek kecamatan. Lah iki ngeden neh. Montore rapat lah, dalah momotane gede-gede. Iki sing marake aku kudu senam terus, tapi waktune kadang anakku gak ono sing ngejak, nek ora ana sing ngejak ngono kuwi aku yo ngeluh. Lah iki wis ameh arah WDP lah munggah sithik iki. Tapi yo didelok ae iki bakal bojoku gelem menggo apa ora iki. Lah dalane munggah naik ke puncak gunung iki. Siap. Kesel iki yo montore lah yo kesel lah iki yo apik mbuh iki apa iki. Omah apa hotel apa villa aku ya ora ero, aku nembe roh iki. Lah iki wis ya iki ana WDP warung dhuwur Bluro nek ra salah olehku. Ya nek ra salah dawane WDP iku. Wah, iki ana kolam renang, ana tempat makane ya koyo ngene iku. Nah iki tapi iki wis lumayan sore, wis jam 5:15. Ya, wis jam 5:15 aku mudhun. Nah, iki WDP Garden. WDP Garden iku ya taman-taman biasa. Iki aku mudhun sik mergo aku wedi. Nah, kaya sing tak omongno mau, mergo iki wis sore, wis jam 5:15 wedine nek engko medun engko magrib. Akhirnya bojoku ngejak balik ae. Ya wis jalan-jalan tertunda lagi. Iki medun mengisor. Ya, iki medune yo penak ya. Nek medun iki luwih cepet ya. Mergo ora ngeden-ngeden. Medune luwih cepet luwih. Lah iki masjid, iki ana masjid ya lumayan. Nah, iki medun. Dalane yo iki mau sing tak lewati. Lah iki anakku sempet mandek kepengin delok ekskavator iki piye iki modelku olehku media yo kuwolak-walik ngene, sempet medun iki. Anakku kepengin delok ekskavator iki Leon. Nah,
Anakku iki bendino iku ndelok video ekskavator, ndelok truk-truk, dadi seneng roh dolanan, roh wujute sing asli ku malah senenge ra-eram. Kadang ning nggone dijak bapake ning nggone BMU apa BMA wae. Nek BMU wae. Nek BMA iku operasi. BMU iku gawe aspal ngono iku dadi ana montor-montor gedhe dijak mrono. Habis ini langsung tidur. Tak tungtung, dia yang tak tungtungnya. Nah ini anak orang. Meter Pak. Ana piye? Ana bojone terus ngomong itu orang ngono kuwi ana sing wani iki. Apa ya? Aku B aja. Gua mau tunggu bojone lah ya. Iya. Ning kene itu wani komentar itu iya. Aku B aja. Ya aku. Sebenarnya kan saya tak ada perasaan, ini kan dintuk. Ntar iya. Ah. Pintunya ini belum. Kosong. Mencoba mewaraskan tapi malah menjadi kuda. Urip kok do sepan ya le. Ada lean tak tungtung.